Bingung kok aku. Monggo jenengan. Iki panuwune sing kagungan dalem mengko nggo keri dhewe yaiku mau anu Reng nyuwun lagu bersih desa ning mengko. Teko lungiting asmara didandutke sip kok. Lungiting asmara, Mas. Kisah kasih di sekolah lho. Oh ya, oke, siap. Tenan lho, Pak. Sungguh aneh tapi nyata. Asik. Ayo. Dengan si dia tiada masa paling indah, masa-masa di sekolah. Gandu paling indah kisah wegah kasih. aku nah orang gua juga nganggo arjen. Yo, kisah kasih malah di kaya wong sekolah. dolanan iki wong nyambut gawe sih. Jo.
tenan lagune saiki cengkoke ya apik tenan adikku entah wae. Apik. Tenan ya aku mengenang waktu Apa itu? Dulu kenapa? Waktu saya di Bandung. Oh. Setiap malam itu pasti nyanyi itu kan. Iya, sama siapa? Ya, sama teman-teman dulu. Oh, kirain sama mantan pacar ngono lho. Nek pacar ke aku duwe ke biyen. Duwe apa, Pak? Walah. Ya nek pacarku nek ditanding karo sinden-sinden iku ya urung ana sing ngalahke. Gagah gede dhuwur. Wong surat wis seneng kok. Yo, terus ke Mbak Cita, jumeneng malih. Kan ana penyanyi kok semble. Oh. Kuwi ayo bojone senenge paring nek aku di bojo kok ngono ku tak keloni 7 tahun. Terserah niki jenengan lajeng nyanyi utawi nyekar kersane jenengan sing baku dadi kersane para ya sing nonton isih akeh kok. Pokoke aja kisruh ya Mas nek do goyang. Lestari, Pak. Lestari. Lestari alamku. Tuh. Ning iki mau ya do dene iki ning rak ya do adus to. Yo adus. Jangan-jangan ora do adus wong ana sing mambu bajing. Jenengan gean. Yuk, Mbak Cita. Nggih. Thank you.
Tesih tunggal malih Mbak Neti. Yo Mbak Neti jumeneng. Iki mau sing kagungan dalem takon. Nggih. Pak Dalang nyuwun presa wiyagane jenengan niku tesih sekolah napa mboten? Oh pun lulus kok Mbah. Pun do sami nyambut damel nika napa? Ah nggih tunggalipun pun wonten dalange nggih kathah nika. Saking niku ngandhap niku nggih wonten balung niku Agung niku dalang. Sing nika semenong niku saking Sami Galuh niku dalang Rifan. Lha niku sing nganggo iket rada blerek putih niku ya dalang saking Kali Gesing. Dalang sedaya, Pak. Nggih, dalang sedaya. Wah, berarti liyane pun do nyambut damel nggih. Tunggale ganti sing maling barang. Wah nek nom-nom niku rasa-rasa nggih Mas nggih. Iki Mbak Neti caos panglipur. Nggih. Napa kersane jandut sekalian napa ajeng langgam? Lamunan nggih, Gabi. Lamunan. Oh, lamunan. Nggih. Siap. Siap, Bos. Dong guyu to. Ora wong tuwa kok digeguyu lho. Wong kuwi kok ora pandang tuwa ora pandang nom wong kuwi. Wong sak kecekele kok Mbak. Jare Mbak Enda sik tuwa dalange. Ya lek wis. Lek wis. njenenganke pas manggung yuk digeguyu Rasid niku aja digawe ati. Iku ngrono wong ayu cen ngoten niku. Ah mosok ana cah bagus kok kono kok mbone gedhe adus kok dinjen. Ana mung kok seneng injeni wong adus.
Jajal wis rasakno. Jenenge mbokne gedhe iki wong adine mbokne. Lah kok dinjen jajal. Cah wong ora urus. Ana wong kok ora urus kelakuane. Iki mbak-mbak sedaya kula nyuwun minangkani panuwune Mbah Jadi niki badhe nyuwun gending bersih desa. Siap? Oke, Bos. Truk iki Mbah Jadi nyuwun bersih desa. Ya dipinangkani mergo mesake wong tuwa anggone mangestuni aku kowe wis ora kurang-kurang lidunga ya muga-muga Mbah Jadi sak omah lan sak putra wayahe diparingono sehat waras slamet ayem tentrem sak lawas-lawasi. Iya Tong. Pindah Slindro mulat muru sang karyo patrto pawekasan wae kota noyo sang wisanggeni moyo yo isangi supratipto Kakang Semar Budronoyo begegek saduli tombel melwek wonten paling dawuh Gus padha kanthi kawidadan kaki pangestunipun Ndara wilujeng sowan kula syukur bejo sewu Petruk padha raharja pangestunipun Ndara Janaka wilujeng sowan kula iya sungkem kula Gus tak tampa Petruk Nalagaring padha Basuki pangestunipun Ndara Janaka wilujeng Den sungkem kula Den iya tak tampa Nalagaring sungkem kula Gus Bagong iya tak tampa Bagong bali marang Kakang Semar Budronoyo wanter saka dawuh timbalan Koko Prabu Puntadewa
menawa kang kudu mungu marang tapane Koko Prabu Bathara Kresna ora liya mung jebo aku. Banjur piye mengko merga cara lan carane kaki. Panjenengan mangke kula egohke mboten sakwatos. Mbok menawa menika kangge pancat anggenipun paduka badhe saged mungu dhateng ingkang sunuwun Prabu Bathara Kresna sinuwun. Iya Kakang Semar prayogane mangkat dina iki nggih mboten ampun ngantos lajeng kedangon awit menika mangke kathah sesrimpet ingkang badhe ndamel kacintakanipun ingkang sinuwun Prabu Bathara Kresna Ndara. Iya Kaki Semar Putranaya. Netra ndek salira tunggal netrane sanga bagus esmyo katika mantyana ngas kang nyawang risang leng-leng bronto leng-leng bronto ojo kesuwen mangkat dina iki Kakang Semar Putranaya. Samar pamoring sukma sinukmaya winayu ing asepi ing asepi sumimpen
bukaning warana tarlen liep layape ngaluyup ing luyup Indo pecating sumena sumusuping rasa jati anakku lanang Dewasrani iki wis bakal ketemu Janaka. Janaka wis diderekake para panakawan kowe kudu sing siap lan siaga aja nganti kadhisikan satu kudu luwih prayoga ndisi wonten pundi Ibu? Galuh kae waspadakno Janaka pethono. Aku sing ndombani. Ih, Janaka kowe ora gelem ngulungake lananging jagat lancuring bawana mati dening aku kowe Janaka. Sumbar mawlindu bumi gonjeng kumaludu guntur ketuk kumap sang jolonide jagat dewa Bathara Eladalah. Aku ora pangling yen kowe Janaka. Iya, aku uga ora pangling lamun entuk kowe Dewasrani. Ana wigati apa kowe mrepeki kang dadi lakuku? Ngertiya Janaka. Yen kudune kowe ngerti marang panandangku, laraning atiku. Merga Skodaya lan pangreka dayamu. Kelingan ora? Duk nalika semono aku bakal nggayuh Dewi Dresanala nyatane kalah karo kowe. Kang ngongkolo lananging jagat lancuring bawana uga kowe kang nyandang. Mula wektu dina iki Janaka, kowe mesakno karo aku nglilakno lananging jagat lancuring bawana tak jaluk Janaka. Iku peparinge dewa kang wis ora bisa ditampik kabeh mungkari sebelum wong lakoni. Dadi yen kowe arep njaluk lananging jagat lancuring bawana aja karo Janaka nanging karo dewa. Iki jalaran peparinge dewa. Kowe ora sah ngutak ngrasani lananging jagat. Prayogane kowe bali aja neruske sing dadi laku. Eladalah. Kok dadi kok gampang temen kowe Janaka. Balekake aku apa aku tok anggap menungso loro saudon terus saurupan. Yen pancen ora kok ulungake kowe panggah kowe puguh, aku tega mateni karo kowe Janaka. Swarga ginawi ayu. Yen pancen kowe bakal gawe perkara kang ora bener, ora becik karo Janaka, swarga ginawi ayu maju keramas epek-epek ora dadi sepiro. Wae ladalah. Majut keperandangan Janaka aja mlayu leganing atiku.
Dewasrani, aduh, Janaka digdaya ibu. Aja kuwatir. Tak botoi, menggal maju Dewasrani. Oh nggih. Seko ngendi Bagong? Wah, jan Cilaka iki, Pak. Cilaka kepiye? Ndara Janaka iki gelut karo kae lho. Sedulurmu kae lho, Pak. Ndara Janaka gelut perang. Iya. Karo sapa? Alah kae Pak karo anake adimu kae ngono lho. Kuwi lho Pak sik. Ah, jan wis. Wong kok lalen. Ora sapa? Coba jelasno sapa mungsuh Ndara Janaka. Alah kuwi Pak. Sing adimu untune mringis wedok. Kuwi. Kowe cok muni adimu ngono kae lho, Pak. Sapa to? Anake lanang jenenge Serani ngono kae lho, Pak. Durga apa? Lah. Yo adora Durga niku. Dadi Durga iki bakal ngancam patine Ndara Janaka. Iya, Pak. Wis. Tontonan saka kadung tak pecone kaya ngapa.
Kowe arep nang ndi Durga? Aku arep mbelani anakku lanang Kakang Semar. Sopo? Anakku lanang Dewasrani. Dewasrani tanding karo Ndara Janaka. Kowe arep mbelani? Iya Kakang, kowe tandingi aku. Ora sapa-sapa. Kowe tandingi aku, nek kowe bakal mbelani anakmu lanang, Ndara Janaka aku sing mbelani. Aku tak takon, karepmu ki apa to ya? Saben-saben pengen ngridu marang para Pandhawa terus iki. Kowe iki ndek panjaluk apa jajal? Duwe panjaluk apa? Iya ya ngene ya Kakang Semar, aku tak kondo marang Kakang Semar. Ning ibarate suket godhong ora kena krungu Kakang Semar. Ya wis, karepmu kepiye aku manut. Penjalukmu apa jer ora njaluk tumri lintang karo lembulan, mesti tak pinangkani. Iya Kakang. Iki ngene Kakang Semar. Iki Barata Yudajaya Binangun bakal dadi mula wektu dina iki Kakang Semar Badranaya. Yen pancen aku kudu mbantu marang para Pandhawa, aku darbe panyuwun Kakang Semar. Njaluk apa? Aku besok yen wis tumeka tumapaking Barata Yudajaya Binangun, aku njaluk sesaji kawur bekakak menungso sing gelem dipakakake para bajul barat ning tanpa ditari Kakang Semar. Iya. Sesuk aku tak budidaya. Tak sakui. Iya Kakang Semar. Banjul kang angka loro ngene ya Kakang Semar. Sarening widodari kabeh kuwi padha ngladeni Janaka. Mbok iya Kakang Semar, aku direkakake sepisan-sepisan aku tak ngladeni Janaka Kakang Semar. Kepiye? Ngladeni Janaka. Yo sesuk tak usahakake. Pokoke tak sagui. Neng aku njaluk patine Dewasrani. Iya Kakang. Iya saku nglilakake Dewasrani mati Kakang. Ning jer panuwunku kudu dipinangkani ya Kakang. Yo tak pinangkani. Wis, kowe aja rono. Kowe nang mburiku. Iya Kakang Semar Badranaya. Samara pamuring sukma sinukma ya winayeng ngasepi ngasepi
pentelenging kalbu pambukan ing warana oh ora teko mangkono kocapo Raden Janaka miwah Prabu Dewasani sami rebut byodo aluk bondo Wolopati silih ungkih ganti milang tatu kausanan perang mandras perang mawi pusaka rame ngene lho perang mandras Prabu Dewasrani Lena kaprawiranira kecocok nyenyeping pulang geni Jawa tebih mbuh tibane yaning taloga kadilangit mambang tepasulan upamaneka lintang tolya kusuma daya yana sumawur Yono sumawur ambegegek saduli tombel bel Ndara Arjuna ana dawuh mopo Kakang kados pundi Dewasrani wis kontal saka madyaning paparangan mbuh tumeka ing pati apa ora nanging kausanan untat saka ing pabaratan Kakang Semar mun niku pun rampung kawontenanipun. Lah niki ngeten, kula ajeng matur dhateng panjenengan. Wontenipun langgenipun paduka lelabuh dhateng para Pandhawa utawi para kadang lelabuh tumrap bumi suci ing Ngamarta inggih wontenipun Baratayuda. Baratayuda Jaya binangun panjenengan sakadang badhe unggul yudane nanging mawi sarana benjing menawi sampun dumugi tumapaking ndata perang Baratayuda ingkang srebat samping prasapa tatasing punagi dumadi badhe mbingkas angkara murka watak Budi Candala
Panjenengan kedah mawi sesaji kawur. Sesaji kawur ki apa Kakang? Sesaji kawur menika sesaji bekakak nanging bekakakipun menungso. Ingkang dipun kesakaken menungso dipun pakakaken buta utawi bajul barat nanging sing boten dadak ditari. Oh mengkono iya. Aku bakal budidaya Kakang menawa saka petungku bisa kasembadan yen mung nganggo sesaji kawur ana salah sijining menungsa sing saguh dipakake bajul barat tanpa tinari. Oh nggih. Lajeng niki ingkang wonten wingking kula niki sinten? Menawi yen ora kleru kae Iwang Bathari Durga. Lah, iya aku Janaka. Aku eyangmu ya Janaka. Nuwun kasinggihan. Lah, niki ngeten. Murih sedaya menika wau. Saged dipun kasembadan ingkang dados panuwun panjenengan sedaya menika mawi Pak sarana pangorbanan. Mboten ketang namung sakdang sak penginang. Panjenengan kedah ngladosi dhateng niki. Yen aku kudu ngladeni aku rumangsa kabutan, aku wedi karo Iwang Bathara Guru. Ora apa-apa Janaka, mergo saiki aku ora tau gepok singgol karo bojoku. Kepripun? Aku wedi Kakang Semar. Saiki ngeten mawon. Sampeyan kersa mawon. Mangke kula reguhaken ben sedaya menika saged kinabulan. Ya wis manut. Kowe gelem tak eguhake ora? Iya saku manut Kakang. Sing baku aku iso kelakon ngladeni Janaka. Aku kepingin banget Kakang Semar ngladeni Janaka. Wong kok bagusi kaya ngono kuwi njuk rasane kaya ngopo Kakang? Ya wis menengko kok tak rekake. Saniki ngaten Gus. Niki sedaya supados sedaya niku saged kalapan kanthi sae, mboten ketang namung sak lebeting pasumpenan panjenengan kedah ngladosi. Durga apa ra ketang mung sak jroning ngimpi. Kowe gelem? Ya wis pokoke aku kalegan Kakang Semar. Ya wis yen pancen kaya mengkono engko tak budidaya. Murih iso kasembadan sediamu. Semareka den prayitna semureka bale titiyani gandayani Trisunya purnama sasi sedakep saluku tunggal Kyai Lurah Semar Badranaya sakedhe ping paningal kaya minta marang Sing Bathara meminta marang Sing Bathara mugi tansah dian Arjuna saged lados marang Sang Bathari Durga senadyan to ing mriku mung kaya dene wonten salebeting pasumpenan sami pepasihan samutresna tinresnanan saged lega ketrimah ingkang dados panuwuning Sang Bathari Durga. Kakang Semar, apa Durga? Aduh aku matur nuwun banget yo Kakang Semar.
sakwise aku kok rekakake supaya ana sajroning pasumpenan aku sisa leladi karo Janaka. Aku rumangsa lega tenan Kakang Semar. Jebul Janaka ki wong klemprang-klempreng kaya mangkono kok tandang grayange wis apa-apa dicokot apa-apa dicokot. Ya wis ngene yo Kakang Semar aku matur sewu sanget agunging panuwun marang Kakang Semar. Kabeh iku jar bisa minangkani kang dadi panuwun ulun mesti menange Barata Yudha Pandhawa unggul yudane Kakang.